sih parna abdi dan kawulan pangaken kula Sukarjo saking pasamuan DKJ Karanglunggung Kabupaten Kebumen lan ing dalem menika abdi dan kawula badhe ngaturaken renungan ingkang kapendhet ing dinten Setu tanggal 21 Agustus 2023 Minggu Limrah ingkang kaping 16. Lan wekdal menika kita kaparingan ira-iraan utawi dawuhipun Gusti ingkang kapendhet saking purwaning dumadi bab 50 ayatipun gangsal 11 dumugi 16. Ira-iranipun ragi. Pasamuan ingkang kinasih, Yesus ngendika marang para sahabat, "Padha diawas, padha kang waspada marang ragine para Farisi lan Saduki." Pasamuan ingkang kinasih, samubarang kang diucapake lan ditindakake manungsa iku mesti ana pengaruhe marang wong liya. Tetembungan sing kasar bisa nglarani atine liyan mungkul-mungkul tumindak ora bisa nyengsarake wong liya. Saben wong bisa duwe pengaruh bisa uga kena pengaruh. Mula saben wong kudu ngati-ati migunakake pengaruhe lan ora gampang nampa pengaruh kang ora becik. Ragi iku jenis sing jamur. Bisa-bisa gawe kalise ulenan tepung roti. Ragi sithik bisa ngalisake ulenan akeh. Ragi iku dadi gambarane barang kang katone sepele utawa cilik nanging duweni pengaruh gedhe. Pengaruh mau bisa becik, bisa ora. Nanging diwacani iki ragi kang dikersakake Gusti Yesus katujuake ing bab pengaruh kang ora saka wong Farisi lan Saduki mulane kudu awas lan waspada. Ragi ing kene ya iku pamulange para Farisi lan Saduki. Piwulange para Farisi lan Saduki duweni pengaruh gedhe tumrape wong Saduki Yahudi ing bab agama lan sosial. Wong Farisi duweni kelemu ing antarane keselamatan iku awit nindakake turet kanthi sampurna dene wong Saduki ora percaya anane tangining raga. Kajaba kuwi padha nganggep menawa sapepadane manungsa kuwi mung sapepadane wong Yahudi. Pasamuan kang kinasih, kejaba iku wong-wong Farisi seneng pamer bab urip utawa ritual keagamane. Sadurunge sejarah, wong kang duwe panguwasa lan para ulama duweni pengaruh kang gedhe tumrap masyarakat. Jaman saiki akeh panguwasa lan ulama kang nyalahgunakake pengaruh kanggo nggayuh-nggayuh politik lan ekonomi. Piwulang agama kerep dimangerteni kliru, eksklusif lan fanatik ndadekake pengandute rumangsa bener dhewe seneng ngolo-olo agama liya lan ngalang-alangi wong liya nindakake piwulang agamane. Media sosial uga kerep dipigunakake kanggo nyebarake pawarta piwulang lan paham-paham kang ora kabeh bener lan becik. Piwulange Gusti Yesus nemu tegas aja gawe pengaruh kang ora lan aja kena pengaruh sanubarang kang ora becik. Kosok baline duwe
pengaruh kang becik lan aja kabidung pengaruh kang ora lumantar kuasa agama lan media sosial. Pasamuan ingkang kinasih mengkagungi sabdanipun Gusti. Amin.